Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang para siswa, wilujeng pepanggihan kalian Buheni wonten ing pasinaon basa Jawa. Dinten menika kita badhe gladen babagan aksara Jawa kagem kelas 11. Mliginipun babagan aksara rekan. Saderengipun kita wiwiti pepanggihan dinten menika, sumangga kita ndedonga sesarengan, ndedonga kawiwitan. Cekap mugia kita tansah sehat lan tetep semangat anggenipun sinau senajan kanthi daring. Menika video andaran babagan aksara rekan. Wilujeng midhangetaken. Nah, saderengipun kita nyinaoni babagan aksara rekan, wujude aksara rekan, kita kedah mangertosi rumiyin apa to fungsine aksara rekan kuwi. Nah, fungsi aksara rekan inggih menika kanggo nyerat tembung-tembung serapan utawa kata-kata serapan utawa tembung-tembung monco. Aksara rekan kuwi cacahe wonten gangsal. Gangsal menika napa kemawon? Nah, kanggo minangka pengeling-eling supaya ora lali, supaya anggone ngeling-eling kuwi gampang. Aksara rekan kuwi bisa disingkat kanthi jembatan keledai utawa formula pengingat, yaiku Joko Gi Padu. Kok bisa Joko Gi Padu kepiye? Nah, Joko Gi Padu dijupuk aksara ngarepe Jo, Ko, Go, Po, lan Do. Nah, Jo kuwi minangka aksara rekan Z. Ko kuwi minangka aksara rekan KH. Go kuwi minangka aksara rekan GH. Po kuwi minangka aksara rekan F utawa V. Do kuwi minangka aksara rekan DZ. Wujude kaya ngapa aksara rekan kuwi? Z kuwi wujude Jo diwenehi cecek telu ana ing dhuwure aksara. Banjur KH kuwi Ko diwenehi cecek telu ana ing dhuwure aksara. GH kuwi Go diparingi cecek telu ing sandhure aksara. F utawa V kuwi aksara Po diwenehi cecek telu. Semono uga DZ za ya. Za kuwi Do diparingi cecek telu ana ing sandhure aksara. Saged dipun mangertosi nggih babagan aksara rekan menika. Nah, samenika Buheni badhe paring tulodo anggenipun nyerat aksara rekan ana ing tembung-tembung ing basa Jawa. Kanggo pengeling-eling, aksara rekan kuwi cacahe wonten gangsal, nggih. Wonten gangsal lan jembatan keledene kuwi Joko Gi Padu. Z kuwi nganggo aksara Jo, KH kuwi nganggo aksara Ko, GH nganggo aksara Go, F utawa V nganggo aksara Po, DZ utawa za kuwi nggunakake aksara Do. Nah, aksara kang kaping pisan inggih menika aksara rekan Z. Nah, wujude yaiku Jo diparingi cecek telu ana ing dhuwure. Tulodo tembunge yaiku zakat ya, tuladane zakat. Panulisane zakat kuwi Jo diparingi cecek telu, za, terus ko, terus to dipun sigek utawa dipangku. Nah, kuwi unine zakat. Tembung liyane sakliyane zakat, Zakaria, Zakaria.
Via. Nah, panulisane migunakake aksara rekan Z. Zakaria. Pun eling-eling yen nulis aksara Jawa kuwi kudu gandul ana ing garis ya. Lan panulisane kuwi miturut unine. Aksara kang kaping kalih yaiku aksara KH. Ya. KH kuwi tinulis ko diparingi cecek telu ana ing ndhure ukara. Tuladane khitan. Nah, panulisane ko cecek telu diwulu. Banjur to, banjur no disigek utawa di pangku. Kuwi unine khitan. Hatam. Nah, iki tembung serapan saka basa Arab ya. Ko dicecek telu, to lan mo disigek utawa dipangku. Nah, aksara kang kaping telu inggih menika aksara GH. GH kuwi tinulis go diparingi cecek telu. Tuladha tembunge yaiku Ghani ya, jenengan wong iki Ghani. Ghani kuwi tinulis go cecek telu, no diwulu. Ghazali. Nah iki aksara rekane wonten kalih, ana GH karo ana Z. Ya, panulisane yaiku taling se nggih. Banjur aksara rekan GH paringi tarung. Aksara rekan Z mau nganggo jo diparingi cecek telu, lo diwulu. Nah, aksara kaping sekawan yaiku aksara F utawa V. Kuwi tinulis po diparingi cecek telu. Tembung fitrah nulis po dicecek telu diparingi wulu, fi to dicokro terus diwignya. Fajar jenengan wong fajar tinulis po diparingi cecek telu, jo dilayar. Tembung virus. Nah, virus yang ditulis mawi aksara Jawa kuwi migunakake aksara rekan po diwulu, banjur ro disuku, banjur so disigek utawa dipangku. Vokal yang dinulis nganggo aksara Jawa taling aksara rekan V tarung ko lo disigek. Aksara rekan kang pungkasan ya kang kaping 5 DZ utawa za kuwi tinulis do diparingi cecek telu. Tuladane tembung yaiku zalim. Nah, iki ya saka basa Arab nggih. Zalim kuwi yen diserat mawi aksara rekan za lo diparingi wulu banjur mo disigek. Pikir uga saka basa Arab
yen tinulis mawi aksara Jawa dadi te diparingi cecek telu diwulu, ko diwulu banjur dilayar. Samenika Beni badhe paring tulodo ukara utawa kalimat kang migunakake aksara rekan. Nomor setunggal Fatih zikir ing masjid. Nah, aksara rekane ana F lan DZ. Banjur nomor kalih Ghazali sembahyang khusyuk. Aksara rekane ana GH karo KH. Semoga kita serat sesarengan. Fatih aksara rekan F, to diwulu banjur wiknyan. Fatih zikir, to direkan banjur diwulu, zi ko diwulu banjur di layar. Zikir ing ho diwulu dicecek, masjid mo dipepet, so pasangan jo diwulu, do di sigek utawa dipangku. Atek-atek menika kesupen dereng dipun atek-atek. Ghazali, wo zali ya, aksara rekan Z. Sembahyang, so mo pasangan bo sembah, sembah yang khusyuk, kah dipun suku, so dipun suku, ko dipun sigek khusyuk. Ghazali sembahyang khusyuk. Nah, menika tuladhanipun ukara kang migunakake aksara rekan. Saged dipun mangertosi nggih. Cekap semanten pepanggihan dinten menika mugia menapa ingkang sampun Buheni andharaken saged sampeyan mangertosi. Matur nuwun awit kawigatosanipun Buheni pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.